Bangsa kok mbok rasa ngono Mas, rasa ngono Mas. Pare. Yen aku jangkrik Mas iki. Aja kowe. Srek kowe ketoke. Anu Pak Khairul nyuwun tulung Pak niku sing gawe apa rusuh jenengan anu Pak, sanjangi Pak. Wayangan brek dirusoi wong ya. Model. Mbok sing sopan santun to. Ngono Mas. Budaya sing diluhung. Nek kete ra seneng mayang jii lho. Malah ganggu wong. Budaya diluhung bareng. Kotor dengan orang-orang yang tidak beriman. Omang sore. Yen aku kangen. Sampeyan iki gak trimo sing apik, Mas. Aku wis meneng lho, Cuk. Ora muni piye-piye ra iso. Lha pas kok sampeyan ngene lho, ora aku. Mikir disita sik. Juda iku mesti ngono kuwi. Kangen karo asli. Saya kagungan kersa, Pak. Sinten? Pak Khairul. Pak Khairul. Tak goleki ra enek. Tak goleki ra enek tiban adus nang ngisor talang. Jare enak ki nggo adus. Ora mirsani ning kono. Sing adus sing ngisor talang. Luar biasa lho. Daerah Badut nggih ta Res ta? Panggung Badut menika masyarakatipun masyarakat ingkang budaya. Boyo ta Mas. Katitik penonton malam hari ini iso nabuh kabeh. Luar biasa. Iki grupe Surya 12. Lho iki dudu penonton ta? Yoga iki penonton. Kowe iki ngawur ae. Napa ta? Wis iso nabuh kabeh iki lho. Panjenengan panjang kok to. Ya antara ya musime lagi kaya ngene. Musime ya pas. Udan dalu punika udan barokah. Amin. Udan berkah, udan rezeki tumrapipun Bapak Khairul Sarimbit Ibu Khairul Sunarti. Awit napa to manten anyar ki kok gak ngantek udan. Mesti engko bengi tetep ya diudani. Nah, betul kowe Mas. Jelas mantene agar cocok karo hawane ngene wis taktuk kae. Iki cocok ya. Cocok kanggo berkembang biak. Cocok iki. Iki sowaning daleme Pak Khairul. Pak Khairul, anu Pak Wandono, mumpung tasih ulan riyaya. Heeh. Kula kan jenenge wong nom kan kudu ya iya to patute wong nom iki anu sowan ning gone wong sepuh. Iya. Awakmu gak ngaturke riyaya apa Ya ngaturke to kok. Iya. Pak Wandono. Nggih. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir lan batin. Oh nggih, sami-sami Mas Itu. Nggih, sami-sami. Lancar cah pinter. Semanten ugi kula Pak No. Piye? Wonten ulan riyaya niki ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Sepinten katahing kalepatan kula panjenengan pun kula paringi pangapura nggih. Impas lho nggih. Kowe iki jane karepmu piye to? Sampeyan iki ngerti Sak gede-gedene luputmu. Iya to? Nggih. Sing sampean contoni. Ngene lho. Sampeyan iki aku njaluk sepura Pak minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Iya. Tartatu kathah kalepatan kula anu gedene kesalahan kula panjenengan pun kula paringi pangapura. Lah ya ngono lho karo ngraupi kancane. Ngerti apa ora dijak lahir batin. Kowe iki lehmu ngomong keliru. Sampeyan contoni. Sampeyan contoni. Ngene kudune Pak Wandono. Menika dinten riyaya. Sakatang lepat kula nyuwun pangapura ngono wis beres. Iya Le, sing tuwa sing ngalah ya, aja gampang adu pitik, dilereni ngono iku. Diangkrik. Dek iki nyontoni kowe kuwi lho nyok Retorana nyontoni lho, angel. Awak kene lho kono teles sikil ngono. Anu koyo kungkum rasane. Kowe iki ngarepe Mas Wandono ki marahi kowe kok ora kowe marah ya Le. Anake wong iki diwarahi. Rumangsane. Lah basamu ki kliru, lehmu basa lho tata basamu ki lho. Ya iya, kleru. Kleru piye to sampeyan? Kosakatamu lho, kosakatamu. Pak Wandono. Dalem. Sepinten agenging gadahan kula, mugi-mugi gede gadane jenengan. Lah ya malah saya ora karuan to. Malah pokoke dimulai dari nol Pak ya. Malah geden-gedenan. Riyaya derek riya tanggal pinten? Selikur nomor likur. Aku sing setu. Ora likur. Dua. Likur. Sampeyan. Aku ya ora likur, aku manut pemerintah aku. Aku cah negara. Sami mawon selikur, likur niku sami mawon. Alah padha wae. Padha wae rasa dinggo engkel-engkelan. Aja digawe drek-udrekan. Sing penting NU dan Muhammadiyah sudah sepakat kalau tanggal 21 April kemarin niku Hari Kartini. Iya. Karo meneh ngene lho ya. Babakan kuwi ora usah gawe udrek. Mboten sanut keyakinane dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe, Pak. Sing yakin dina Jemuah ya kono lakonono dina Jemuah. Sing yakin dina Setu ya lakonono dina Setu. Saiki wis gak enek engkel-engkelan Jemaah karo Setu wong ora padha poso. Wong ya padha ora poso kok ora poso melu engkel-engkelan niki
Bapak Khairul lan Ibu sapa to Mas mau? Sunarti kula namung nderek saged nderek ndedonga. Mugi-mugi ponang pinanganten ingkang sampun dipun sinengkakaken ning aluhur minangka menapa mriku raja sedina ratu sedalu. Miki didongakne muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Enggalo pikantuk momongan sing putra saleh putri salehah iso migunani tumrap nusa bangsa lan agamane, iso dadi kebanggaan kedua orang tuane sing besoke bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh. Apik dongamu. Saiki kancamu iso ndonga Napa saged to? Iso ora ndongane manten? Napa? Iki iso ndongane manten apa ora? Wis diwakili kali Yuda kan. Lho, saiki berdiri sendiri. Madeg dhewe. Donga dhewe le paling Cak Yuda ndongane temanten apik runtut kaya ngono bahasane cetha ya. Aku ndonga khusus kanggo temanten. Awakmu ndonga khusus karo sing tukang wedang. Tukang wedang dongakne breng. Lha nek renek sing tukang wedang awake kademen. Dongakno. Temanten dumateng temanten sakloron enggal-enggal pinaringan putra. Nek iso aja siji loro nek iso sakake-akehe. Wah, sik. Awake dhewe manut dawuhe para pinisepuh bahwa banyak anak banyak jahitan. Iku sing banyak anak, banyak rezeki ya banyak jahitan. Jahitane ya akeh, Mas. Anakku loro jahitane 12 lho, lagi akeh. Niku lanang wedok padha wae. Lanang wedok padha wae. Wis to. Iki lho muni anakku Lanang jahitan loro apa wis tau rabi? Napa? Awakmu. derek. Wis tau dadi manten pura? Masih orang rapi kan tapi gendaan ya. Loh, tapi kan tuku. Enggak. Tuku. Pace tuku niku minangka akad nikah. Nah, minangka mas kawin. Mas kawin. Heeh, sik saiki ngene Cak Yuda. Dalam Jenengan dadi manten pernah aku percaya. Percaya nek dadi manten. Iki lho ya tenan dadi manten. Derek apa yo nate. ngangge busana Jawa, busana ini kan genane. Ora nggih bisane hansip tau. Iya. Jenenge manten iki nggih busana Jawa. Ya genahno nek wong-wong kaeno. mantenmu kan gak enek sing teko. Zaman mantenmu kan zaman Jepang lebur rene ya Mas. Lho tuwek men Mas aku jenenge umurku pira to? Lah umurmu pira to wong aku ya pas lairmu aku ora melu jagong kok umur aku karo bojoku iku omah-omah kuwi ana 50 tahun Mas. Dadi nek rumangsa iki aku ngekek ilmu ning gone. ora luwe omah karo bojomu pirang tahun? 50 tahun. Lah umurmu 35. ora lho sing 15 lho ning ndi lehmu oleh Nerusno pakku. Dadi gendakne pakku tak rabine ngono kuwi. Lumayan Mas apik barange iman-iman nek ditemok wong liya. masa ya cek enak ya. Enak. Tapi ya wis anu ya maksudnya kowe karo bojomu iki ya wis duwe anak. Wis duwe anak loro Mas anakku. Anakmu ya wis dadi wong. Biyen umur 6 wulan kethek terus belum iso ngi. Ora anak menungso ya wong. Ora tegese anakmu wis mentas ngono lho. Wis biyen bar tak peme terus tak tak entas neh. Masane kok kumbahan kok. Loro anakku Mas wedok kabeh. Sapa lho jenenge sapa? Iso teko. Loro lho jenenge sapa lho? Kembar ora tau dolan nang omahku lho iku. Sapa? Kembar wedok Pak Wandono. Wedok anakmu loro wedok. Loro Kembar. nggih. Nek ora salah Hasan Husain kae ta anakmu wedok. Hasan Husain kae ta. Ngawur wedok sapa? Hasan Husain. Lah Hasaniwati karo Husaining Diah Probowati kae. Dudu kuwi. Biyen loro wedok. Terus saiki? No, saiki anakku telu. Lahir pas ulan poso. Ben jungguh karo ulane poso tak jenengo pas sesuai agama Islam. Ramadhani. Paling tidak wong nek lahir poso nggih to Mas. Dijimuk jeneng Ramadhane. Ramadhani. Lah kuwi jeneng apa? Lah lahir poso. Lho anakku lho tanggoku lho lahir poso dijenakne Muhammad Ramadan. Lah wis umum kuwi. Lah anakmu iki tak golek ning gone kitab buku 1000 mimpi. Dadi ora lho iki jane. Kuwi jane ngaji ya barek tuku nomor iki. 1000 nama lho Mas. Anakmu lahir nang bulan Ramadan, bulan poso pas bulan siam mbek ngene. Heeh. Lah mbek jenenge sapa? Lanang. Sapa? Tak jenengo Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Wah, kae Lho jeneng Islam. Jenenge Pasulan religi. poso Sapa? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Sik tau jarene anakmu kembar wedok kabeh kok Muhammad. Riyen sing loro Pak saniki kula di anak lanang. Wo, ngono. Wis sing takjil celukane jil. Yo dadi nek imsak lu kan aku moro ning masjid diceluk karo imam. Wong kok cengengesan. Wong dadi manten nuwun sewu lho Mas. Wong dadi manten iki kok awake dhewe ora nggurone, ora minteri, ora sok kumalungkung ora. Nek paling tidak setitik awake dhewe kudu menehi pengertian kanggo utamane manten anyar. Ngono Mas ya. Lho, wong manten anyar paling tidak lho suguhane ning jero kemeng weruh pra. Apa Mas? Enek roti, enek jenang, enek wajik,
Itu kan kena kanggo filosofi kanggo manten supaya manten itu hidupnya bahagia iso nyontoh karo panganan. Kok iso panganan ge contoh iki lho. Lah nek kono kemawon enek roti. Roti kuwi apa? Roti tegese karo mara tuwa kuwi kudu sing gemati. Nggih to Mas Wandono. Lah nggih no leres. Gelem anake, kudu gelem wong tuane, kudu gelem mboke. Sebab apa? Kowe iki wis dipenakne. Wis dipenakne karo mara tuamu. Mulane roti karo mara tuwa sing gemati. Aja cetil, aja medhit, aja mbedidil. Lah omongan apa lho kowe. Lah iki caloneman mbak omong ngene iku ora percaya no Mas. Orang arah percaya omahmu Bojonegoro Tuban orang arah. Ora mungkin percaya saiki jenenge wong mara tuwa kuwi malah sing gawe rusake rumah tangga. Lho kok iso mara biasane ngujuk-ngujuki anake. Biasane nek wong nikah kuwi mesti rata-rata moh kumpul karo mara tuwa, mesti ngedekno omah dhewe. Lah sebab mara tuwa iku salah satu penyebab kerusakan dalam rumah tangga. Lho kok iso wis senane ngedu-ngedu. Aku karo mara tuwa kok tak ajeni. Lah kok karo mara tuwa ora mbak ajeni? Ya ora mangkel piye? Mangkelmu? Aku ngerti nek ternak pitik, lah kok mertuaku ternak garangan. Dadi isuk pitikku tak culno, isuk garangane mertuaku diculne. Apa ora entek pitikku dipangan garangan? Lah kuwi ya duwe akal liya. Akal liya piye? Ya ternak usaha liya to. Wis tak ganti. Usaha apa? Kirik. Kirik tak cule, garangan cule. Garangan ono pangan kirikmu. Pangan kirik bosok kuwi. Lah winginane awakmu kok dijak tuku sate? Lho. Enak Mas satene kuwi. Sate kambing. Ora. Lah sate apa? Dipene satene kirikku dhewe. Dibeleh karo mertuaku. Ora ngono lho karo mertua sing gemati sing nomor loro jenang. Jenangnya apa? Wong wedok iku kudu iso ngajeni karo sing lanang. Awit enek unen-unen wong wedok wis swarga. Apa swarga nunut neraka katut. Elek apike rumah tanggae tergantung wong wedok. Kudu hormat, kudu bekti karo sing lanang. Ora oleh wong wedok wani karo sing lanang kualat kaya jambu mente. Saiki aku takon. Sikile ning dhuwur ndase ning ngisor. Wong wedok kudu bekti karo wong lanang. Saiki nek rabi karo wong lanang, sing lanang ora nyambut gawe, senengane turu mendem ning karaokenan, apa kudu diajeni? Omonganmu sing bener Mas kuwi. Lho, arep saelek-eleke wong lanang. Wong lanang itu adalah pemimpin rumah tangga. Ya toh Mas Wanja? Lah iya betul. Imam dalam keluarga, presiden dalam keluarga. Harus dihormati, Mas. Lho, ning nek sing lanang ora nyambut gawe apa kudu diajeni? Senengane mendem, main medok. Kowe jawab saiki, monggo anakmu dirabi calanan kaya ngono, kowe ikhlas ora? Ya ora ikhlas. Lah iya, lah ngono kok ngajeni wong lanang. Maksudnya ngajeni wong lanang sing bener ngene lho, wong lanang sing tanggung jawab. Ah ya ora mungkin wong lanang iku bener kabeh. Adikku bener tibane yo ngono kok. Adikmu sing ndi? Adikku IP. Adikmu IP apa? Ketoke wong lanang ngajinan ngono, tibane yo selingkuh. Kuwi kan kecelakaan. Heeh, kilaf. Wong mlaku ning dalan kuwi gak mungkin lurus terus, mesti enek menggoke, mesti enek krikil-krikil tajam. Ya ora ana jene hobi kok. Kuwi ora iku jene hobi kok. Dadi wong golek ngono kuwi apa? Hobi lho. Goleke ning ndi ne? Yo anu takono sendiri ngerti ora? Ning 99 lho akeh Mas. Rumangsamu kok apapun bentuknya nek jenenge wong wis omah-omah, wong lanang itu kepala rumah tangga. Masya to kayane mung sithik, sing wedok kayane luwih akeh. Sing luwih akeh kudu hormat karo sing sithik. Ya to Mas Wandono. Lah nggih no. Tae wangi sampean bengi iki. Iya. Modelmu kok iso. Sing luwih akeh kudu hormat sing luwih sithik. Nah. Gitu. Aja nyepelekke. Lho sampean dadi ngenyek karo wong wedok, Pak. Iki ana wong wedok akeh lho, sampean mudhun ditapuki lho lambene. Kosek to. Wong wedok kuwi rekoso, Pak. Sampeyan ngekei dhuwit 50.000 ge tuku beras, ge tuku sayur, ge tuku tempe masak isu-isu ning pawon, nek kompor gas bledos mati dhisik, ngerti apa ora kowe? Kok malah ngelokne wong wedok rumangsamu, sampeyan ora ana wong wedok. Lair liwat ndi sampeyan? Liwat watu. Lah tapi kan rekosone rekoso wong lanang, nyambut gawe rina wonge direwangi adus keringet, sirah nggo sikil-sikil, nggo sirah ora ngerti awan, ora ngerti wengi direwangi tekuk ringkel, golong kuming, kuwi tugase wong lanang. Lah wong wedok Wong wedok apa berate? lho, meteng. Alah meteng terima. Wahi, ahi ngono tok. Wong meteng abot to. Goblok wong meteng niku ibarate totoane nyawa. Ana sing ngene wong lairne kuwi ibarate kaya perang cakil. Sabil, ana mbelesete sithik anake karo mbuke mati, Mas. Alah, wong meteng lorone ndi to, Mas? Meteng lho anake umur 38 brangkang nepake karo mbuke wis brangkangan dhewe ngono. Alah. Lah nek wong lanang sunat.
Sunat kok abot balah pisane kapok. Luwo. Pol. Mosok sunat luar. Sunat aku arep disunati neh. Sunat mlen napa pripun? Ampun Pak, ampun cekap nih mawon aku ngono. Sunati loro to, Mas? Loro. Sunat sing loro wong lanang, sing ngrasakne penake wong wedok. Oh, pantesan nek sunat loro aku percaya, Mas. Nyapa? Aku mbiyen sunat karo pakku ditanggapno campur sari. Penyanyine ku gawe rok cekak-cekak no. Aku ndelok iso rasane luworo lho. Wah, nyapa paune isuk ra ngopo-ngopo lho, baru ndelok penyanyi lho. Rasane kowe disunatne. Sunat Karo pakmu tanggapne orkes. Heeh, isuk ra piye-piye. Heeh. Bareng orkese main bengi, penyanyine metu gawe rok cekak-cekak niki. Pakaiane metetet ngono kae. Udele ketok. Dipasangi dop biar pet. Lah, roke cowekak ngono, Mas. Goyange Pas goyang ngene. Hah, Terus kowe rasane piye? aku bareng isu gak loro bareng delok penyanyi kok rasane kok aduh malah loro lho Mas yo. Anu sekitar gone bapake Koirul kuwi celekit ngono, Mbah. Bapake kowe rul iki sing digawe. Ora sing disawur. Bapake Sing gawe lho Mas. gawe mantel. Sing disunatne kuwi lho. Apa? Rasane celekit ngono, Mbah. Sakit. Loro aku terus dibalik rasane anu. Rada gerak-gerak piye ngene to? Iya, aku aduh sunati rasane loro yo. Lah mulane kowe aja nyepelekne karo wong sunat kok iso. Ngono Mas. Antara laki-laki dan perempuan itu harus saling mengisi. Ibaratnya dalam rumah tangga itu harus saling mendukung, saling mengasah, asih dan asuh. Wong lanang karo wong wedok kudu ngono, Mas. Ora oleh salah-salahan, ora oleh rebut bener, rebut balung tanpa isi. Kuwi padha pentinge. Penting, Padha pentinge wong lanang ya penting, wong wedok ya penting. penting. Ngono lho. Sampeyan kok nerokno iki terus mbok sampeyan gawe ukara dhewe to lho. Lho, aku ki ora perkara ukara iki dasare kasunyatan lho. Kasunyatan iki dasar, iki ilmu nyata. Ya to, Mas? Lah iya no. Iki sing ngekeki nek gak salah Redi Sunyata niku. Oh, iya zaman semono. Redi Sunyata. Ilmu kasunyatan. Tenan iki ilmu kasunyatan. Ayo, arep nyapa Iso. ngomong. Arek apa bantah apa kowe? Saiki kowe ngengkel-ngengkel wong wedok, kuwi penting. Iki wong lanang penting, kabeh padha pentinge. Jadi upama kowe iki dadi wong lanang, upama kowe dadi wong lanang lho ya. Nggih. Upama kowe iki dadi wong lanang. Ya. Lah iki lanang Mas. Kok Aku lanang iki umpama, lanang. Ora usah diumpamakne. Dalang sitok matane PC. Wis lanang nek kok umpama. Kowe lanang tenan apa ora? Aku ki ora percaya. Lah tak fotone apa piye? Lah nek difotoe dadak ngenteni jimuk Kodak, jimuk HP, mbok dicopot saiki ben karuan roh. Aja aku nek ngerti penyanyi loro. Modelmu kok iso. Jadi wong lanang karo wedok kuwi saling mengisi. Betul. Saling mengimbangi. Betak, bener. Ora kena dingge nang-nangan. Nang-nangan. Ora kena. Wong lanang aja sewenang-wenang. Ya. Wong wedok aja terlalu banyak menuntut. Betul. Heeh. Mong kinemong. Daya dinayan, mat sinamatan. Ngono lho. Paham apa ora kowe? Lho. Wong wedok ora entuk terlalu banyak menuntut. Nek pengen duwe bojo ayu paling gak kuwi kudu ragat, Pak. Sregep ning salon tuku skincare ben wong ayu gelem apa bojone sampean elek terus. Lah Kok sampean wis elek Berarti iki bojone mesti elek. goblok. Goblok ora duwe cara. Piye supaya bojomu ketok ayu terus? Lah duwe cara iki. Cara. Ha, kaya Punjung terus kaya sapa iki? Sapa kowe jeneng? Winda terus kaya Ida. Ya. Ngene iki tekan omah gak sah salin. Pokoke 2 tahun macak ngene iki terus. Wis mesti ayu. Ayu wae. 2 tahun gak Sah macak, pokoke dandan ngene iki terus. Pokoke alis yo gak sah dilapi. Wedak yo gak sah dilapi, ya wis ben ngene iki. Bandaku bolote sak piro gak dikeruk iki. Lah penting kan ketok ayu. Yang penting kan ayune to. Ayu itu dari dalam, Mas. Inner beauty. Gak paham deh, gak paham. Ora paham. ngerti, Lah lolok deh. Inner beauty, Mas. Apa kuwi inner beauty? Ayu itu dari dalam. Wong ayu itu loh, wong ganteng. Lah nuwun sewu ya. Wong omah-omah ganteng ayu umure mung 5 tahun. Ya, lho. Kok iso ya? Aku nyawang bojomu ayu paling mbur 5 tahun. Umur 6 tahun wis unger-ungeren kowe. Apa neh wayah turu ngorok nek fotonen rupane lak kaya buta. Lha kuwi tenanan kuwi. Heeh. Dadi wong lanang ganteng, wong wedok ayu iku Umure mung 5 tahun. Alah-alah selebihnya wong lanang wong omah-omah ki wis ora seneng, ora cinta, tapi ngesakne. Rungokno wong wedok ayu umure 5 tahun. Kowe kuwi lho tak Ayo aku yo ngomong iku barang. Saiki kan wong kok iso. Nggih. Jaman 5 tahun ki masa mantan anyar ki tresnane wong lanang karo wong wadon piye? Nggih. Critakno.
Ben cetha. Wong nek manten anyar ya Mas ya. Manten anyar ibarate renggang gula kumepyur pulut datan ginjang sarikmu pinara sastra gak paham sastra. Gak paham. Iki sastra iki dhuwur iki. Apa kuwi Mas? Renggang gula kumepyur pulut datan ginjang sarikmu pinara sastra. Ibarate aku dadi kumbang, awakmu dadi kembang. Rina wengi tansah ngentup lan ngentup apa kang dadi kembang iku mau Yai. Wes aku benjene yo ngentuk. Ora usah mbak omongi aku wis ngerti. Ibarate kowe iki ning ndi iki mesti wong loro. Nek karo bojomu, misalkan kowe ndelok manten, bojomu mbok gandeng. Misalkan kowe nonton pengajian utawa enek acara apa, kowe bojomu mbok gandeng. Kuwi sing penting. Wis aku anggere metu karo bojoku ning pasar ning mall, bojoku mesti tak gandeng, Mas. Saka tresnamu, saka gedene sayangmu. Sing ngomong sapa? Tewapukane. Lah mbok gandeng mau? Ya mekene tak culke malah jukuk ya apa-apa. Aku sing remuk malah. Oh, bekas copet. Ya bojone kelemer kok ya. Bojomu ki mutilan to ternyata. Iki nek sing ndongano gawe manten, Mas. Putune Pak sinten, Pak? Khairul. Pak Khairul. Khairul. Nadar Pak nggih. Nadar. Nadar Pak Khairul nek duwe putu wedok, insyaallah sok ben rezeki Arep ditanggapne udan. wayang. Lah ya wayang sing enek udane. Nah, iya. Masalahe wayang sing enek udane. Heeh, karo Angel lho iki angel golek wayang karo udan angel, Mas. Langka. Langka. Iki masuk Museum Rekor Indonesia Guinness Book. Ngomongi. Langka. Langka iki. Masuk rekor apa? Museum Rekor Indonesia Guinness Book. Guinness Book. Muri masuk muri. Oh, Muri Kuswoyo. Mulane kanggo apa iku kanggo minyak sepine swasana paling ora mumpung lho dicepaki kaya nen. Lho. Nah. Milih sing ndi kowe? Jiro lupat monem tu iki tak selingi iki lho. Nom dhewe iki. Ah, tak pilihne apa milih dhewe? Pilih Iki apa? pun dereng. Iku wis munggah no. Mumpun nggih mumpun. Kayak iki. Sik. Aja sing kuwi. Sing mbok pilih sing di mau pertama sing di Lah lah kok sing kuwi to? Sing iki. Iki mau wis nyanyi. Nyanyi. Nyapa kon milih iki lho, nek sakmene mbane kok sing mbok Pilih pilih. ya. Lah ketok nom dhewe lho, Mas. Lah iya ning wis munggah adil. Lan enom iki biasane sepet. Nek tuwek legi. Jare sapa? Ora paham. Lho, Wis milih ya. sing ndi? Aku sing niki. Lah wi tas bayi tok. Kok iso lancang bocah kok iso rumah. Tas bayi tok kuwi. Tangane. Anake jenenge Giren lho, Dak. Durung garing ya, Pak? Urung, lagi rong dina terus dijak tanggapan iki Pak nggih. Oh iya. Pantes mau nek tok nduduk karo kipas-kipas. Ngomong. Durung garing, Pak. Ayo aja sing kuwi, aja sing kuwi. Lho. Wi tangan apa tak biacok tanganmu anggo pacul. Lagi Wancang. Iki ngono nuwun sewu. Iki ngono lagi bar kondur umroh. Lah, aja sembarangan demak-demak. Aja mak. Oh iki Saru dilulu. Ngapunten Bu, bacah. Ora yo jenenge wong ra ngerti lho, Mas. Mak lancang. Lho ora omong ket mau nek Ramong jenenge wong mbok yo nganggo tata krama, Lah tata iya. susila. Aja negarane digawe. Aja pengalaman. Nggih. Iki masa yo umroh. Aduh. Kowe ngerti? Iki senjata pebetane durga lho, Mas. Masa yo umroh. Kowe ngerti iki sapa? Sapa iki? Aku sapa? Sampeyan sapa? Mas Wandono kuwi lho sapa? Lho dalang lho, Mas. Lah iya. Lho, lah kok hubungane karo iki? Piye to iki Mas? Mas kok gak jelas. Enggak cedhak. Ora jelas bocah. Iku dipamani demek-demek iki jenenge Ida Rohaye. Iki Ida lho. Ida lho iki jenenge. Ida. Kowe ro Ida iki sapa roh ora? Ora sapa? Aku sapa kowe roh ora? Nyawang Yuda. Aku karo Ida iki pernah enek hubungan apa-apa kowe roh ora? Mlilik tak julek matamu lho iku. Sing milih lho sapa? Ya kuwi mlilik-mlilik kuwi. Matane ket din yo ngene iki yo mlilik iki lho. Utara modele ngono kuwi to mripat. Ngono kuwi. Heh. Ida iki sapa? Oh, alah. Matane picek. Anu to. Ida iki lho. Hubungan karo kowe to? Lho, Mas, sampean jelas lho Mas, Ida lho sapa? Ngawur ora ngerti. Apa? Idane apamu dodol? Lah. Ida kuwi bojone Tono. Walah. Aja macem-macem wong Tono iku gedhe dhuwur. Tenan. Sampean roh Wanle. Lah, Lah, wis roh Wanle bro. Wis gedhi kuwi. Lah, pokoke 9-10 lah. wis paling ora lek tau roh Patrick, ya wis kuwi lah. Gedhe dhuwur mlakune. Ipil. Anu cemburunan to. Cemburunan Tono. Wis boleh selamat. Kuwi anu bojone Tono Ida. juara Makane nasional. tak penging kowe iki ben selamat. Ben Lek selamat. ngantek roh. Wis tak milih dhewe. Iki di live streaming lho, lek ngantek roh karo Tono gelem dukun. Debek tas iki. Mosok debek tas iki. Aku debek tas lho. Ora debek sinjen. Iki
Tasih sapa? Iki Iki dhuwit lho. Iki dhuwit. Aduh, iki dhuwit. Alah. Sing urung digunting enek rong truk lho ning kono. Kuwi isine dhuwit. Dhuwit, yo sembarang dhuwit kuwi. Wong sugih kok mak. Tono iki wonge gedhe dhuwur juara pencak dor. Tono ibu sing loro kan. Angger liwat dar. Iki. Sing iki kowe. Iki Sandra. Lho. Malah Bu Rokiah. Kok malah njumuk kuwi? Kori kuwi sinden campur sari ya sinden sokidah lho. Kok sidah. Ayo. Kok iso. Mas iki Mas. Mas kok lancang. Kuwi ngono empu gending. Nah. Oh, wis sesepuhe sinden. Sesepuhe para sinden Cara ning gone Pandhawa ngono wis dadi ibe Pandhawa Dewi Kunci. Kunti. Dewi Kunti. Kuwi sesepuhe para sinden nom-noman angger wayah lebaran bodoh munjuk ning gone kori. Tuwek Mas yo. Lho, ngawune Sinden-sindene ngluhurne kono kabeh. sinden wis ngawune mabluk. Ya ampun ngapunten Bu Kori. Iya ta. Sing ndi? Mosok sing iki Mas. Lah sing ndi terus njaluk sing dira enake kuwi kok iso. Aku koyo nuntun mbokku ngene. Ngawur ngarani mboke. Ngenyek ngarani mboke. Ora nyawang kuwi. Sapa niki, Pak? Sinden iki ketoke tuwek, tapi saumurane karo iki tok. Malati, Mas. Ya ampun. Sesembrono ya kowe. Aku urung ra milih dikne aku. Lah iya, ayo milih sapa? Ah iki karek iki. Iki wis mangene Ki iki. wis. Kowe gelem dadi adik? Mama. Ora usah hubungan iki dadi adik wae. Nek adik kan awake dhewe gak apa-apa Mas. Gak apa-apa. Oh nek dene nek adik ya gak apa-apa. Adik Dipe adik wae. Dipe adik. Adik, tapi adik purun Pak niki, Pak. Heh? Nduk, kowe karo aku gak usah dihubungan Iku PN dadek apa ki angkatan dadi adik, Iya. kok olehno karo Dauk. Ngawur. Adik rasane kaya Pak Titik. Ini kan ono sing ngatur. Tak pilihke. Coba kuwi sing bar babarane mbok girin. Nah. Punjung. Nah. Anake masa jenenge Girin. Girin kok. Alalah sing barep ke jenenge Beruk. Ki girin anake. Sing nomor loro Girin ini. Girin. Ah kok gak ana api-api Yang lanang ora ono sing apik. Masa kok terus gak disepati? Ngadeke. Lah kowe iki nyapa teko susu ngadeg iki. Dadi sepati dhisik. Berlairan barang ono kosong. Kaya Kowe iki jan. Mbane kayak model kayak sinden gak tau tanggapan ini. Ana model iki. Wong ora sepati ngadeg. Ayo. Nah, Yo ngadeg. Iki mumpung nek dagelan ora usah gawe sepot, ngadeg. Ora usah gawe sepot, ora usah gawe sepot. Ngekel iki apa to? Ora usah gawe sepot. ngetes kendang. Ora usah gawe sepot. Sampeyan ngadike diringi udane dene menak. Wis ket mau tekos. Sampe nek roh aku lara apa ora? Ya urung tak rasane lara apa ora kok takon. Ngomonganmu ya ora penak ngono kuwi kok iso. Lho takon lara apa ora? Kene urung rasane kok takoni. Lah jarene lek roh wong wedok lara, sakit. Jaman sik sunat anyarang. Oh. Saiki wis ngapal kabeh. Saiki ngapal Mas. Ora mungkin iki enek Mbak Punjung iki lho. Nggih. Mbak Punjung apa ki siapa teh jenenge Punjung Maryam Punjung Maryam. Ayu Paripih. Kuwi singkatane jenenge Mbak Punjung Kelut. Gunung. Gunung. Punjung Kelut. Punjung Kelut wilujeng dalu Mbak Punjung kados pundi pawartosipun sehat nggih? Lujeng dalu, Mas. Nggih. Nyambut gawe wonten anu menapa menika daerahipun piyambak. Nggih, Mas. Caket nggih kalih dalu Nggih, jenengan panjenengan. pinat. Suara katon sumunar cahyane ngeten lho glewu Ya, lek glewu akrab. kaya golek kencana. Nyawang sampeyan iki kok iso. Napa ta? Wong iso glewu. Nek seneng aja dipek. Ya lek akrab. Kancane ya ana. Lah kowe pengen ta? Ya pengen. Kowe apa iso? Wong kok glewu kaya golek tak warai. Aku sumunar cahyane pasuryanmu ki kok iso glewu kaya golek kencana. Sumunar cahyamu ibaratnya kaya sunat ndadari kita glewu kaya golek kencana ngono lho, omong ngono. Ya. Iya. Adem lho Mas. Apa-apa. Ben kaya mondol. Glewu. Alah, ngarep kayak sing rada akeh. Ora iso aku mung tuwa ngene iki. Wong kok sumunar cahyane ibarate kaya apa katon sumunar cahyamu kaya rembulan kang ndadari. Katon glewu. Ngene lho, clambine karo glewu.
wong ayu kok katon sumunar cayane kaya wulan dadari katon glewu. Iya kuwi. Apa aku oleh tetepangan karo siramu diajeng wong manis kang rupane kaya sumunar dadari glewu. Ya ta. Bisu. Oh ya iki lho sing diarani sinden serba bisu ya iki. Ini kena apa sahababe glewu-glewu sing lho ya. Kokean glewo. Anu nderek pitepangan Ndak Yu panjenengan niku asmanipun sinten? Bisu kok kok. Dalane sampean ndi? Blewu kok bareng mulai wayangan sesuk melu aku ning gone toko perhiasan tak kok ning ali-ali. Ali-ali kok ngene gudi meng ya. Ali-ali cilik tak kok putu. Mangsamu kok iso mosok ketemu karo wong wedok ayune kaya ngene mbok nyuwun tulung sampean gandring. Gandrung. Anu nyuwun Pelok apa slendro? Ayo slendro. Pelok 6. Pelok Mas. Weh, edan tenan kaya ngerti titi laras ya bocah iki. Monem luro jimo. Iya ta. Alah, tak itu niku. Luar biasa pancene. Pelok 6 ya? Ya. Glew. Meneng kok tau apa bicara konsentrasi ya. Ya ben rada ana introne rada anu disrepeki sik tutuk. Toprak sing ngene banci. Saji siswarane kepareng badhe. Oh iya ya. Oh wayah awit. Lekas gandrung. Melok. Nggih. Penonton melok noprak tuwapuk pisan. Iya Mas. Nggih. Glewu. Tuk. Alah ya ampun. Tuk. Ya cok pisan niku malah Aku sik temoni kelo ketoprak gandrunge malah nganggo pargo e. tembange kentongan. Ayo, Tang. Nggih, Kang Mas. Durung aku ngomong apa-apa inggih. Yen ing tawang ana Panjen yo tau dadi rol. cerasah cerewet tuwapuk pisan lho. Gandrung breng dirusui. Nuwun sewu lho Mas TB, sampean gandrunge saka kono Mbak Kunjung nang kene. Model iki kaya apa kuwi kaya mau tapi malu-malu mau. Nah, Dadi Mbak Kunjungi modele Aku jual mahal gitu toh. Oh iya. Oh, iya. Digandrung. sampean saka kono Mbak Kunjung. Balane gandrunge. Karo iki lho, iki diwel-wel. Nggih. Nyapa Mas TB nyapa to? Oh, anu kaya kemayu. Kemayu piye ngene lho. Sin piye ngene lho. Ya. Dirasane. Cahayu Mas TB ngapa toh? aku Mas TB ki ngapa toh? enten. Mas TB ki ngapa toh, Mas? Aku isin loh, Mas. Jane iki piye?
Kowe arep nyapa? Kok Mlaku. Kowe arep nyapa? Kowe mlaku saka kono lho, mlaku saka kono. Adiku ni. Ngono. malah wong kok bojo teko malah kok banyaki. Lho, jarane aku mau kon jual mahal. Jual malu ora karo bokonge medal Jual mahal iki maksudnya ngene tok. Mas Tepi nyapa to? Nyapa Mas Tepi? Ora kok ngene kele barang melo ngene. Lho aku yo sumuk Mas Tepi karo bojone kok dadak gandrung-gandrung barang iki nyapa to? Ah ngono lho. Sing isin-isin piye ngono lho modele. Gelem ngono lho. Cahayu aku ngenteni Mas TV ki nyapa to karo bojone. Karo bojone kan dadak. Mama marang anu Pak Khairul Nyapa? wonten kamar kosong Arep kok kapan? sama kaya wong ayang Kowe iki mbok yo rasa kemlinti, rasa gayang ngono pas ngejak dulurmu. Lah iki kamane gundul nyapa Saudara kembar. arep dagel ngono kowe lungguh jejer ndasmu ki lato-lato ngono. Tak. diajeng kunjung Nggih, Kang Mas. tak sengaja aku teko ning Taman Sari kene mergono limang perkara kang bakal tak aturke marang sliramu dia. Apa menika Kang? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Alah, malah tombo Tombo aku kuwi, Mas. Aku tresno banget Aku tresno karo sliramu dia. sineksenan jagat sak isine Yai. Sineksenan jagat sak isine ya. Ora yen pun Kakang bakal bali janji. Kakang Ning bakal jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnan ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanodya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya ya kejaba Ngomong dhewe lho. iki tak warai. Mari kok sampe entek. Aku iso ngomong dhewe. Pasurianmu kang katur sumunar tahyane gelembung. Apa iya? Ayo. Marang mega engang kosong upama kowe kelakon dadi garwaku kowe bakal nyuwun apa diajeng Kula nyuwun mobil, Kang Mas. mobil Nggih. apa yo kelakon aku ini ngebis takon tuku mobil Mas. kuwi apa Tobraki Mas yo melarat kudu kemlinti gaya kok iso. Kemlinti. Bakal tak sembadani waton ora nyuwun mudhun lintang lan rembulan Yai. bakal tak sembadani apa panjalukmu diajeng kowe ora usah sumelang yen to kowe mung nyuwun mobil bakal tak pinangkani awet aku salah sawijining nalendra kang sugih bondo sugih Bandung Mas Picis Rajapara bakal tak tumplek-plek marang kowe waton kira njaluk putri lintak lho rembulan cabe penangkane bocah kowe kuwi ndak moco kaya ngono apa apa jajan ati apa Iso to. Ya. Aturan bukan iso apa ora? Kowe iki omong iso ngantek kentekan napas. Napasanmu lho. Ngomong kok kentekan nabab lho. sayang Ngomongnya alon ae. Alon. Mas Ambekane ditata. Keringete kaya solar. diajeng solar ket Hei, kunjung lah ngomong solar Kowe kuwi lho. diajeng kunjung Lah iki lho. kowe mau nyuwun apa diajeng Kula nyuwun mobil. Mobil? Nggih. apa meneh kok mung mobil njaluk omah tingkat 8 ingsun bakal minangkani apa kang dadi penjalukmu kowe aja sumelang aku salah sawijining lendra kang sugih bondo sugih Bandung Mas Picis Rajapara bakal tak tumplek-plek marang kowe waton kira njaluk putri lintang ora tak eneke wis saka kowe atimu kang jero tresno kang suci aja ndaki aku apa diajeng muga aku dadi Nyapa? emosine gak terkontrol. Emosimu ki gak terkontrol. angel kowe kedhi ketoprak Omongmu ngene lho tak warai wong goblok kebicok tak mut deasmu kowe engko. ketoprak angel Mas Kaya kuwi mangan sri ngemut ndas kaya lollipop. Iki lho.
Gandrung ketoprak. Kene lho, ngetokno iki aku. Iya iya piye Mas? Yayi Punjung garwanipun Kakang Wong Manis. Inggih Kang Mas. Iki posisine ngene, terus tarik napas. Ra mungkin kentekan napas, mergo wis ditarik. Oh, lho spasine Mas. Nah, apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan pendek? Nah, piye? Wah, jadi rame kentek napas Mas ya? Ora mungkin. Lah, mboten ngerti teorine lho, Pak. Nek teori. Ora omong ket mau. Ora omong untumu kuwi. Alah. Iya apa to iki? Lah jarimu nggih ngene. Ora iki ne. Alah, ngomong sik lagi tarik napas. Kok kentek napas nek. Tak napas untung lah ido nih pisan kowe kok. Ngomong sih. Aku dia kok wedi kentek napas. Sutradarane galak yo. Terus ana ketoprak liyo. Ngomong lagi tarik. Diajeng Punjung katresnanipun Kakang Wong Manis. Dodo Inggih Kang Mas wonten dawuh. gaman. Nah, ngomong ket biyen to. Iya. Apa pancen kowe tresno marang pun Kakang Diajeng? Tarik. Prasasat lintang lan rembulan melu nyekseni Tarik. katresnanipun awake dhewe. Mula saka iku Kanjeng Ibu. Ngapa? Kabeh bapi. Adik lali rancuk adik. Adik rancuk adik. Ngesan iki. Nek kabeh rancuk adik iki rancuk. Iki Rana boleh. Boleh. Tapi kali ini bukan mukrim. Iki adik. Adik ngene lho. Jowo pecah iki. Dipun sekseni nggih dalem punika. Dipun sekseni Surya Ndadari bilih menika kula angkat dadi adik. Tok. Bagaimana cerita selanjutnya? Kita saksikan besok malam dengan lakon Semar bangun adik. Oh iya, Dik. Aku lagi dong saiki lho. Lagi dong sampean. Oh, lagi dong saiki aku. Sampeyan ngono liyane kuwi dadi adik ndak gelem. Ora Kan iso. kabeh kan wis duwe garwa kabeh. Aku iki golek adik sing sik legan. Legan golek momongan. Nah, wis tenang ae ya. Ayo dikayangke nyanyi Gayeng, dhisik, Dik. ben gayeng. Adik. Alah. Iya Kakak. Ujug. Cek. Bayu bocah ya. Lah. Cek. Mayar. Aku lali lho malah tolek. Ya. Gandrung gawe lagu to, maju to. Nggih. Aja diganggu. Mboten. Angel. Banyuwun. Medun ngawi rewe piye diakrek lali. Tak bacot. Mantane. Arep muni yen aku kangen. La. Yen aku kangen karo seliram. Tak. Sapa kae? Nyek. Sopo to sing melu nyanyi iki? Mbok aja ngene to, Mas. Mas, Sampeyan percaya nek sampeyan apal aku percaya. Sampeyan rasa ganggu ngono, Mas. Aja nirokne wong ngomong. Wong nyanyi terone sampeyan nek pengen iso nyanyi dhewe lho. Aja kaya ngono kowe. Ya ngono kowe. Lho. Mantang cah iki. Mang delek kondi iki. Nantang kowe. Sembrono. Aku wis enak sak jam ora njotosi wong. Aku jatuh sono tuh. Bangsa kok mbok rasa ngono Mas, Gak usah ngono, Mas. Pare. Yen aku Jangkrik kan. Iki Aja kowe. Srek kowe ketoke. anu Pak Khairul nyuwun tulung Pak niku sing gawe apa rusuh jenengan anu Pak, sajangi Pak. Wayangan brek dirusoi wong ya. Del. Mbok sing disopan santun to. Ngono main. Budaya sing diluhung. Nek kete ra seneng mayang jii lho. Malah ganggu wong. Budaya diluhung bareng. Kotor dengan orang-orang yang tidak beriman. Omang sore. Yen aku kangen
sampean iki gak trimo sing apik, Mas. Aku wis meneng lho, Cuk. Ora muni piye-piye ra iso. Lha masa kok sampean ngene lho. Ora aku. Mikir kene, mikir. Mikir disita sik. Yuda iku mesti ngono kuwi. Kangen karo slira. Oh, tuwek petakilan. Coplok piye? Mbok sopan. Coplok, wis ora coplok. Ora percaya aku blas ngene. Idane ket mau punjire iki to, Mas. Kereane. Iya sik temone iki dalang mikir dirampas. Dalang malah gawe rusuh tak koyo sampe request lagu iki malah dirusuhi. Kangen karo sampeyan ku mangan yo mangan rasa gawe swara. Mangan yo mangan rasa iso. Ketok-ketoke mangan. Ben ora ketara. Iki termasuk dom sumuruping banyu. Lah, gedek antuk pidak jempol. Nah, bojo ngono, Mas. Ora. Kangen karo Iki lho ketok. Pak. Sampeyan ngerti apa ora? Goleki wonge. Oh, ora salah barang kok iso. Neh, balenono neh. Makin ngerti ora? Ya aku tak ngerti daerah kene, kowe ngerti daerah kono. Diawasi. Ya aku maton ora lho, aku maton Siap, ora. tak wasi. Suaraku Ora usah nyekel mik. Balene. suaraku gede kok. Ora gede apa? Sampeyan nyekel iki mawon. Terus dintane. Yen aku kang Wis ero, wis roh aku dibare. Coba punjeren dino wis ero. Sampeyan ya. Sampeyan ngaku yo. Sampeyan pengen sering nyanyi yo kene. Mbok yo rasa ngembar-ngembari. Ora usah ngembar-ngembari. Madan-madani. Ora usah madani. Sirah ra nyapa-nyapa ya digundul. Nah, sirah gundul ora apa-apa ning aku nyanyi sampeyan meneng kok. Iya, Mas. Sabar, Mas. Punjere iki ketoke. Bisa meneng ora? Lewek pisan kok kene. Iki dadi apa? Lewek ki opo? Karo sliramu. Lah ngono. Sing pinter aja nirone. Tak sawang fotomu ning dompetku. Oh jangkrik. Kowe kok rusak waplok tukang son. Wong kok Mas. Iya, Det. Lah nek yo enak. Yen aku kangen. Ya ora. Ya. Kangen karo sliramu. Sliramu. Woi. Rene lho. Iki lho nek sego. Apa? Iki lho nek sego. Iki lho nek sego. Rene yo. Wani Wani. Wani tenan kowe. Tenane. Rene nek wani. Wani. Erokne ae. Tonyo pisan niku. Tonyo pisan niku. Rene yo. Rene yo. Matamu picek. Eko kok gonah. Mas Ulisem. Engko nek dalah suluk. Dobel ngene iki ya. Aja ngawur ae. Terminal Medion Ngawi bersama Surya. Dah. Apa? Terminal Medion Ngawi. Medion Ngawi. Nggih. Jebul ya iso nembang ya. Alah pripun. Pepet Pak. Angel lho, lagu memang bawane yen lintang ana lintang, Nggih, tembange medone nang Medion Ngawi. Wah, luar biasa. Sampe Luar biasa. anu pelok 6. Oh, padha pelok ya. Nggih pelok 6. Pelok 6, Pak. Pelok 6. Temone iki aku. Nggih, nek klinci ucul niku pelok barang. Nek gubuk asmara slendro songo. Nggih nek gubuk asmara Lumo nem lu lu jiro lu rada kempling pelok 6. Pelok 6. Nggih. Termasuk memang bawane yen lintang ana Jiluro, roro lu jiluro, jiro lumo, mama lumo nem. wis pelok 6. nek kalek molu cici niku pasti loncat pelok. Nggih. Pelok apa? Pelok apa bajeng? Pelok. Pelok apa? Pelok Pelok blok 6. Oh, pelok 6. molu
Cicirolu. Ah niku. Nek damel pi niku pelok barang. Pelok barang. Oh, urung tau tak kursus iki. Lah iya aku gak tek dang lho karo perkara nada. Ayun-ayun, mamane ayun-ayun buka bonang. 6 cicirolu, nemyong. Lho. Iku napa, Mas? Ayun-ayun. Oh, ayun-ayun. Kan nemyong ki apa? Bonangane. 6. Nah, ngono. Iku nek gambar sawit piye, Mas? Gambar sawit ya kene. 6 cicirelu, 6. Wah, kuwi gambar sawit. Gambar sawit. Lah upama Nek onang-onang kali bleber, Mas. Onang-onang kali gleber. Ya. Gendeng gede lho wi. Iya, piye karep dibukane piye? Ini. piye? Kono piye? Rebape meneng, sitere meneng. Bonang sing Bonang. arep. Piye? 6 cicirelu, 6. Oh. Ane gubuk kasmara, Mas. Lho, piye gubeng kasmara? Gender meneng, siter meneng, rebab meneng. Bonang sing maju. Piye? 6 cicirelu, 6. Kok kabeh kaya padha to? Apale kuwi tok Mas apale? Lagune kaya padha. Ada dia buka bonang. Buka dulu. 6 cicirelu, 6. Allah, kasar ta. Apa sing mudhe gede ora ta? Aku ki ora pati yo. Sahabat yo dong, lha luwih mahir ku lho. Nek gending Jawa iki kono dinyanyekne kan lumrah. Tapi nek gending saiki kaya Medun Ngawi kreasi itu diane lumrah. Tinggal iki lumrah. Tapi nek sing gak lumrah niki gending kreasi tapi dibuat gending klasik Subokasto. Iso apa? Lho. Aku ora iso lho apa kok ngomong. Lha tenane. Iya, Gending klasik. gending kreasi tapi kula damel klasik judule Ketawang Istana Negara. Apa enek ta? Apa enek Ketawang ta Subokastawa. Ibu Pertiwi iki ketawang. Iya ketawang. Ora enek Istana Negara men segempar nyanyi lagu apa to, Mas? Aja dibanding-bandingne. Aja dibanding-bandingke. Iki tak gawe ketawang. Apa Apa yang kena? kena? 6 nyun 6. Ngampil gamelanipun. Ngampil Rong pelok dino ya, mawon. Rong dino mawon Baksul. Wong iki kok gadekne pelok wong pelok iki. pelok 6 nggih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke disaingke ya mesti Nuwun sagung para tamu kakung sumawana putri ing kelenggan dalu punika kepala oh ya aku ra mampu lelipur gedhe-gedhe Jawi saking radio Mayangkara sakuatku Gampange ora muni. Kan gampang. Ku berharap kau mengerti di hati ini ada kamu Sapa wonge sing ora lara ati yen dibanding pun ngeten mawon. Laki ku nek diterusne iso tak tung cakil metu. Lah malah Bambang Cakil. Nggih. Ning ora usah. Ora usah. Niku nek kula teruske ra jenengan mesti suwe tunjung ngebang ijo. Bang Terate. Dikamen-kamen ngebang ijo. Tak tung. Tapi ya luar biasa lho ya. Luar biasa. Kuwi saire lagu dibanding-bandingke ya. Niku mek lamun aja dibanding-bandingke. Jenengan ngerti lagu Sopi COD? Apa Niki kula damel jineman. Sopi COD, bayar langsung di tempat. Niku kula damel jineman. kena kuwi. Yo kenging Iso saged to. dicoba kena. Somben wae mosok kotono loro bayaran siji rugi aku. Iya bener. Somben wae. Aku wis ngerti. Gitu. Kuwi mau ki Pancingan. Iya jelas. Kok teko omah gak mikir piye ya? Saiki ya paket kula tokne jineman Sopi COD. Yakin iki? Kapan-kapan. Nggih, kapan jadwal jenengan kapan sing ngeten? Ya ora nek kudune karo Pak Khairul meneh ben ngundang awake dhewe meneh ngono to. Oh, ngeten nggih. Iya. Nggih. Rencana iso ben Pak Khairul arep Rencana. mangkap
wayang karo udan kok tetep Udane ra usah wayang tok. Ayo dibarengi iki Mbak Windut, Mbak Windut. Mbak Windut, jumeneng Mbak kene. Kanca semuanya kangge Mbak Windut, yo to yo. Streaming di channel YouTube Ki Wandono Official juga. Siap. Dan juga ada penonton dari Semarang. Betul. Mbak Wastu. Wow, Mbak Wastu. Mbak Wastu. Walah, angker live streaming Mbak Wastu niku pendak-pendak mesti monitor terus. Monitor. Saking Semarang tadi iku Mbak Wastu. Semarang. Lah, alah. Lha iki pemain ketoprak milenial, Mas. Ketoprak milenial kan Mbak Wastu nate nderek niku. Lah iya. Nalika rumiyin. Omahe ndi? Semarang. Sampeyan kenal lho, Pak? Lah kuwi lagi omong ya. Sampeyan nerokne. Mbak Wastu iki nyimak saka Semarang. Semarang nggih Wah. Luar Mbak Wastu, biasa. lujeng dalu Mbak Wastu. Oke. Lujeng midhangetaken tetembangan saking Surya Dadari Ki Wandono dalu punika. Coba Lujeng dalu Bu Ajah. Sinten asmanipun? kita mulai umroh iki. Hati-hati lho. Aja cedak-cedak. Jarak 30 meter dari panggung. Aja sampai ndemok. Aja sampe demek. Aja. Ora ilok. Ora elok. Iki lek nang dalem gitu. Iki jilbabe iki rapet. Nggih. Wo ruwapet sampai ketok mripate tok. Wo ninja. Anu kancane Ora ninja. sapa? Gawe helm, Bre. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, pripun pawartosipun Bu? Alhamdulillah. Ana aki buka, ana aki buki. Selamat Nabi. Apa gak paham? Kowe ketika ada selamat. Alhamdulillahirrabbilalamin. Iya. Karena aku dua iya keras tai. Oke, ini wonten request Napa? ngomong bisa nyawang. Wah, nggih. Tinggal iki lagi Pak. Iki sing request yo Mbak Wastu. Tak wasu. tuh. Sinten, Pak? Mas BJJ. Alah. Aduh. Mas BJJ kok mesti gak seneng aku Mas BJJ nyapa lho. Ku ning request kok. Lah nggih request mbok mirsani nyedak kowe. Iki saka kaduan lho, Mas. Lah nggih. Iki balik papan lho. Lah nggih Mas BJJ balik papan ta niku. Iya, balik papan. Iya. Cekjang lho niku papan teng mriku teng ndelik pas iku. Balik papan Mas BJJ. Mung bisa nyawang nggih. Apa? Sambung Mong bisa. Wong bisa nyawang. Bisa. Tapi ada request dari rekan tadi Sambung Wanci Dalu. Wes kari milih. Tapi ini request dari Mas BJJ iki. Ya Mas BJJ dilayani rumiyin. Iya lho, mung bisa nyawang. Oke, sambung wanci dalu ugi ana requestan saking Pak Gito. Pak kita Pak sapa? kita siapa? Sing nyiptakne buku niki lho, Pak. Pak Gito SKR niki lho, Pak. SKR untumu pecah kuwi. Model lambe lek brengose ning tusuk tok wis ngono kuwi. Monggo mung bisa nyawang dari Mbak Winda Sari. Iya, baiklah hadirin tamu dan yang berbahagia. Kowe biasa ngecek. Kaya aku malah. Kaya aku. Malam hari ini bersama dengan Surya Dadari yang memberi Bapak Ibu semuanya yang hadir pada keturunan Malani. Iya, monggo Bapak Ibu yang ada penyakit encok, Pak Keliru rematik, kadasen kurang panu monggo. Beto mriki kula mute. Jane bakul jamu Ora iso, MC. Yuk, bersama dengan Pak Widut. Lagunya Bong Biso, Bong Biso, Wang Surya Dadari, Wang Surya Dadari. Air. Yo toyo. Kompak meriah. Tenang, Mas. Penyanyi emang sapa Cak Yuda? Mbak Winda. Mbak Hajah. Hajah. Mada. Cintas umroh. Ya muni amin muga-muga Nggih. besar ngarep iso munggah kaji. Oh iya Amin.
ana pamundutan sambung wanci dalu. Oke. Menika saking Mbak Wastu Semarang. Wah, Mbak Wastu. Monggo ingkang nyekar garwanipun Mas Tono nggih. Anu no niku Mbak Nur Ajida. Oh, Mbak. Mbak Nur Ajida. Sepatana kanca kangge ngadegi Mbak Nur Ajida ben rame gayeng tenan. Yo to yo. Yo. Lho iki waranggono berdikari. Lah anu sepote barang niku lho. Oh, sepote apik no. Hebat. Habis bebek. Sopo Surya Ndadari pimpinane. Mas Tono ya. Minal aidin wal faidin. Kaget aku. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf. Sak gede-gedene weke kae sak gede wekku lho Mas. Paling gede cilik. Udil. Minal aidin wal faidin. Nggih, wal faidin. Nggih, ngaturaken sedaya kalebatan kula Mas. Yo sing salah ora kowe nduk, aku sing salah. Wis aku yo sepuro sing akeh. Dek. Piye Mas? Ben kaget dek genti. Gak sampeyan jene sinden kok gali. Anu mboke mbiyen nyidame mercon, dadi anggere wah. Mboten Mas. Napa? Granat. Kayak kenal pot dibrong lho. Lah iya. Niki pripun Mas? sambung wanci dalu saking Mbak Wastu. Sambung wanci dalu pamun saya lho Mas Wandono Mbak Wastu niku nek mboten salah Semarang niku. Nggih, Semarang. Semarang, Dik. Niku anu lho Mas, niku pemain ketoprak lho. Main ketoprak nate wawan pangandikan sape jagong catur netra lho kali kula rumiyin. Mbak Wastu niku tasih koncone Pak Gito Mas. Pak Gito Eskar. Modele jan. Iki ben anu to, ben gayeng to. Nggih, siap. Saiki model wayangan saiki iso di live streaming, berinteraksi dengan penonton yang ada di rumah. Tur meneh upama sampean panjenengane Bapak Khairul gitu, sak keluarga pengen mirsani meneh. Nggih, saged nyetel piyambak. Nah, saged mirsani benjing bar ngantuk gitu. Kasare dadak nyetel nang channel YouTube Ki Wandono official. Wis muncul karepe dhewe. Oke. Nggih kenang-kenangan untuk seumur hidup. Kula subscribe nggih. Nah, lho harus no. Kula subscribe ping kalih. Ya padha arep metu meneh no. Metu neh. Nek mboten metu mboten penak. Oh ngawur ya. Monggo sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Dari Mbak Wastu Surya Ndadari bersama Mbak Nur Ajida. Musiknya siap Mas. Yo.
Satu wiraswara sing tengah gawe kacamata iki ditunggone Pak Liki kok anteng Mas iki. Pripun? Lanjut. Mendah punya Sambung wanci dalu. Pamundhutane Mbak Wastu. Wastu saking Semarang. Kanca ketoprak. Kanca ketoprak. Nggih. Disambung niku Mbak Ida garwane. Mbak Ida, Mas Tono. Mbak Ida Ruhaya. Yes. Monggo sipatu ca. La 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 la. Dadi lek ngempet iki mau nganggo kendang sabet. Nggih. Tang tok dit tak tung tang tok tung. Nah, tunge kudu sing nggih. wilujeng dalu Mbak Ida. Wonten pamundhutan. Napa? Saking Mas Kempes. Mas Kempes ingkang saking Kademangan. Lah nggih Kademangan. Nah, Alah nggih. aku capet-capet eling ndi to Mas Kempes ke Kademangan. Kademangan niku mboten. Mundhut lagu lali janjine. Nggih, remenane niku. Alah. Sapa sing nyuwun sapa? Mas Kempes. Pemain ndi? Kademangan. Nyuwun apa? Lali janjine. Ngerti ya Mas sampean, Mas. Lho padakne. Apal kabeh. Apa lagi? Lho. Solmet. Lha solmet lagi. Monggo. Iki sing nyanyi Ida apik iki. Sing sae lali janjine nek Ida sawae ini. Heeh. Wah apik to Mas. Liyane gak cocok lho. Kurang Ora cocok. cocok, ora cocok. Nek lali janjine Mbak Ida. Duwe pentingan Warung-warung Ida. Tukoe kok lihat Ida. Winginane pemean ilang yo Ida. Ya ora to, Mas. Garbane Mas Tono. Nggih. Iki ben regeng langsung dangdut. Lah, nggih. Nah. Mas Kempes niku remenane dangdut. Dangdut. Tapi lali janjine, tapi didamel dangdut. Kaya ngerti omahe lho ndi. Tapi sadurunge digarap sragenan ya apik. Sragenan sae, langkung sae nggih. Heeh. Nggih. Apik. Sae. Lho, Terus omahe Kademangan kok garap Sragen? maksudnya gendinge iki lho tabuhane. Nek sadurunge digarap sragen digarap Jawa Timuran, Mas. Pomo Jawa Timur nggih mathuk mbah ngoten. Tok tung tok den tok petak tung tok. Lambemu ming lambene sing bener sing ndi kok. Wis bae manut. Sragen apa Jawa Timur? Sragen sih ora. Sragen, ya, Sragen. Kempes nyapa. Kancane pian to? Oke Kademangan. Ayo kanca diintroni saka tem. Oke. Cak Yuda karo Cak TB. Siap, Mas Wandono. Menika sampun regeng suasananipun nggih. Nggih. Terus mlaku ngulon kepalang ora-ora. Napa tegesipun? Lelagon mengko disambung nggon gara-gara. Wah. Ora-ora akeh sukete, Terus? gara-gara mesti tambah rame. Oh, sih, jos. Ora-ora kecemplung ning santen. Terus? Gara-gara mangke kula mboten wonten. Loh, kok seto? Terus repot ora ki engko terusan? Kok wis pamit engko bakal mboten wonten. Modele kok ninggal weling. Lah iya. Apa mboten wonten niku pasti ora kok mukswa ngono ora. Malah nek ngomong ki ngati-ngati lho. Ngati-ngati. Pasti kula niku nenggoteng ngandhap nglajengaken lampah. lah nglajengaken lampah awit ndoro Anoman ingkang sampun dipun dawuhi kalian Eyang Semar supados Bupati Gembolo telung gelung. Mula kang saka kuwi Cak Yuda karo Cak Ribe. Nggih, Mas Gitu. Heeh, dadi udeng ya udeng. Napa niku? Ning aja lali dienggo blangkon. Tegesipun. Seneng ya seneng ning aja lali karo lakon.
Leres blangkon ya blangkon. Heeh. Ning rupane kok abang. Lah terus? Lakon ya lakon, lakone sing penting gamblang. Ah, iso mending. Abang ya abang ning aja nganti ireng. Lah terus? Wong lanang kali wong wedok niku kudu tansah rukun. Lah ora gandeng. Ora gandeng to. Ora gandeng to. Ora pas. Aku ora nggih pantun. Mau ngomong itu ta? Tak omongi itu lho. Nggih. Kupat ya kupat Cak Yudo. Leres. Aja dicangkloni gapura. Tegesipun Sakateng lepat nyuwun pangapura. amin. Gapura ya gapura. Gapura ning pinggire kali. Heeh. Menawi wonten sepura dipun lebur wonten ing dinten puniki. Ah, masuk. Kupat ya kupat, Terus? tapi ada harganya. Lah terus? Sudah saatnya sholat untuk Blitar dan sekitar. Alah. Ngawur Mau pantun lagi dan pamitan dan terus kelakon lho. Oh, pantun kowe. Sawetawis suka parisuka geguyon. Semar nggih semar. Heeh. Ning aja nganti bagong. Apa kuwi, apa terus? kuwi? Apa kuwi? Samar ya samar. Ning insyaallah somben ketemu aja nganti dadi wong sing sombong. Ah, apik. Dengaren to tek ndase dengaren. Ki samatane barang niku. Lah iya apik. Nggih, dherekaken monggo. Nggih disambung nggon goro-goro. Siap, Wonten monggo. lepating nyuwun pangapura. Nggih, lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Ndherekaken. Sampah. Nduk, apa mak? Ayo mbacutke Pak, lati ya, Nduk. Pak. Gedang ya gedang, Heeh. ning aja nganti telo. Oh, terus? Padang ya padang, ning nek pas wayang awit iki dimatekno. Oh, Ben iya fokus. apik. Maksudnya ben fokus ning Fokus gone ning- pakeliran. Ah, ya, Kayaknya sampe- ora pakelirane ora anu kan ya penonton iki wayahe limbukan apa wayahe budalan kan ora Wah, gak paham. ngerti. Ora ngerti. Padang niki limbukan. Tapi nek peteng lakon. Lakon. Kula kayak dok kene cek padang. Iya no. Iya. Wis, Dereng. pun suwe ra guyon. Wong awake dhewe ki nyawa saringan mau nggih kemlelet lho. Heh. Nggih, nyawa saringan. Nyawa saringan nggih kemlelet ke TB ke. Lah pandemi 2 tahun Mas Kempes nyuwun lagu. Kempes. kempes tok kempes. Ya masa corona penyaringan nyawa lah awake dhewe. Awake dhewe jek urip ya termasuk ya wis apik lah. Syukuri lah ya lho. Nah nggih. Wis kacane awake dhewe wis piro ae. Alah. Ah, makane iku. Sedih Pak lho. Lah kayak lekas. Lekas kita ya, lekas. Lah mau men titip eling ngoten. Men Mas. Oke. Sampun. Derek pamit mugi-mugi napa Tenanan, dados pamit tenanan ya. pangijabahan panjenengan saha Bapak Khairul sak keluarga insyaallah tansah dipun paringi barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nduk. Nggih, napa dalem? Napa Pak? Alah, kaleng lho. Pasaku ya laku. Kowe yo semari ra barbar. Pasaku to dul lho. TB, jangan TB. Monggo dilanjut. Bacot ke lakon ya, Nduk. Jantan nyoler sakara